ora ngerti tatanan, ora ngerti karo aturan. Sapa nibake gaman tanpa sumbari? Janji kecekel konangan Baladewa dicuing padamu. Parat jalan perkara. Sing panase. Kowe arep ngomong? Ayo gua. Gamane dikuak. Kowe sing jenenge Hamsa. Yo. Kowe ratu Arga Bentar sing jenenge Hamsa. Ya pancen dasar para nyata. Yen njaluk dawa umurmu mulya, minggat kok. Wis dadi sumpahe prajurit tinimbang bali wirang luwih becik dadi batang piye? Njaluk ra dawa umurmu kowe. Bukan aku, sayu komoro sakit diuri. Apian kaya wong dorot, bukan kaya menjangan mati. Ora bakal digrek wong Salombo. Ayo, yen aku digaya jeneng siji loro, mlebu bareng. Ora bakal digrek wong Salombo. Dene ranggo yo sepira. Nek ranggo ngomong kowe. Kowe wis jarak perkara karo preman pasar Sliko. Jarak karo Baladewa. Kowe mau ngendel-ngendelake duwe trata bala. Saiki maragake mripatmu sarangan apa iki? Apa iki? Iki senjata pamungkas Kyai Menggala sing wis landang nyaware menungsa mayuta-yuta. Ripalungguhan iki rasakno yen kowe nak tanduknya. Wah. Ngendake sapa sing ra trima musuhe Baladewa? Sak nenggih Prabu Hamsa dan gelandang mawi gretel Kyai Menggala satemah berbapak ndepamil mahocap tanggap ing sasmita nenggih kadang anane Sang Hamsa nenggih Prabu Dimbaka mulat ing ngraka katriwandan Gyoden Lumpati grekah kaya wungu saka Nendra nenggih Prabu Hamsa. Iki adine lanang Dimbaka ora nrimake utang wirang nyaur wirang utang pati nyaur pati piye ora dawa umurmu kowe.
Werkudara cilik tengkakan bumi kowe weruh apa weruh wong perang sing perang sapa Kakang Prabu Baladewa Prabu Baladewa piye ubur-ubur ikan lele kalah le iki dudu gane wong lonyotan sesaji raja Surya ngibarate wong ewuh utawa wong duwe gawe sing duwe gawe sapa para Pandhawa aku nang kene mung rewang ing atase sing rewang wae kaya Koko Prabu Mandura lek tumandang adus keringet yen perlu adus getih kowe sing duwe omah kok mung meneng wae apa kira-kira patut lho sing tok apake piye maju perang bantunen rakamu Mandura apa kira apa wapake Baladewa yen ora ketrima uripku aku bantu karo Baladewa kalaya salin musuh mergo tata carane wong perang yen pancen ora njaluk pambiyantu kok melu-melu maju ana peperangan kuwi tegese ngrusak tatanan padha karo ngilani dadane wong tuwa yen dinalar nganggo aturan pancen kaya ngono ning yen Raka Mandura ki ora kok dilangi mongko Hamsa mati dilangkai Dimbaka urip meneh Dimbaka mati dilangkai Hamsa urip meneh ora ana rampunge tan murunga kadang Setu Mandura bakal kentekan akal kentekan kekuatan yen nganti Ratu Mandura cilik loro gedhe seda kowe sing dosa yen aku maju perang ngewangi yen Baladewa nesu sapa sing tanggung jawab sing tanggung jawab Ratu Ndrawati jantai sapa sing mateni musuhku kowe petung wiwit sore ndeni karo aku bareng petung dadi digaglan wong iki Hamsa Dimbaka sirahe ambyar cetha cara kaya ngene muni wong Jodipati Werkudara mandheg urusan karo wong Madura
Hamsa karo Dimbaka mau sapa? Aku. Karepmu piye? Kowe nyilani dadane Ratu Mandura, apa mbok anggap yen ora kok bantu aku ora iso mateni ratu loro kowe mau? Kowe nantang perkara karo Ratu Mandura. Apa kowe ra kelingan kowe mbiyen pinter perang godhong sing ngajari Ratu Mandura, bareng pinter arep njajal gurune, ya ngono piye? Kumpul diseseni wong pirang-pirang. Ayo nyododo didodo. Bala dewa Pawerkuda sing gilang-gilang padane. Ketokno kaprawiranmu, ketokno kadekayanmu. Hei, Werkudara. Aja ngebelo mustakamu aja wong cirek getih kok dimati. Kowe tinggal gelanggang kolong playu. Tondo lamun tok kowe kaya wong pindhuan tanpa daya babar pisan. Nyapa aku wong prawira, tandinga ora Bala Dewa. Iki piye to iki? Ubur-ubur ikan lele wong tuwa te dijunjung lho. Senengane kok. Bae Kresna. Ora. Mesti Werkudara tindak kaya mengkono sing perintah kuwi Yayi Prabu Ndarawati. Pancen kula ingkang utusan dumateng Werkudara. Karmu piye nyepelake Ratu Mandura? Pangapunten sampun ngantos pentu ing panerka. Koko Prabu Mandura menika piyai sepuh. Nadyanto Surasekti Mandraguna ning wajibe wong tuwa niku mboten kok peperangan. Ning cekap mangestoni dumateng ingkang rayi Pandhawa kula kinten sampun mulya sanget sugeng jengandika. Sedaya mangke ingkang rayi ingkang badhe ngrampungi yen apa-apa sing ngrampungi wong tuwa banjur besok kapan sing enom ketok labuhe. Ayune para sejati
ilir-ilir anggure